SSN kaya SSM ora. Kowe sagu to perang karo wong Kurawa? Oh, turah sagu. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso dolenggah nang kene sing kundang-kundang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku iki. Aku ora melu-melu kok anda senang. Apa si wong Awangga? Apa Simbah Pati Sengkuni? Kon paring dawuh, lak jajale kaya apa kekuatane? Antasena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun, Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Diperiksake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, yeah. Kakang Dura sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa ngeni. Piye? Sing gedhe pangapura mbak kurung bisa menehi wangsulan karo Wisang Geni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ra wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese Ngastina dikukui. Yen Ngastina dikukui, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup Wisang Geni karo Antasena sagah nglebur negara Ngastina. Wisang Geni, anakku cah bagus, anakku wong jlunet, anakku wong sentosa. Wisang Geni, si wonge wong gono dawuh ngopo? Ucapmu ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadane Malindra Ngastina, nanging kowe nyias marang senopati Ngastina. Mestine anak kula nang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati ing Awangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina, tegese kowe nantang karo wakmu ing Awangga. Wah, lah tanah. Wis tak bedhek ya mung si wong Awangga ingkang bakal dadi bebetenge Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wong. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton Wisang Geni kuwi ngadeg jejeg ning dalan sing bener. Aja kok jamak lumring menungso. Nadyan dewa mudun wae Wisang Geni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyroyo dewa kon tekan ning ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Dening Sang Nalendra Tama. Mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta. Berbuti mandono raras ing ong ong kodeng sutane gale Narendra Ngastina Prabu Duryudana nalika semanten midhangen sabdanipun para sepuh ingkang jenengi madaning datul negari Ngastina. Saka kodeng ing menggalih katingal dalewer riwe saka selo selaning pelarapan kajeno bilih kodeng tuen bingung bingleng tengang-langan penggaling noto Ngastina Prabu Duryudana milo legek datan moba datan musik melenggai kanyut nongko wardu kanyut ujarnya megantin wardu jarwa kecoh nginang ngodrung abang idua durun manding dasaring bertolo kasaru gegering jopo piak ngarso tangaping wuri kose balbu namuk naliko semanten sanggaring poro nayoko, sanggaring poro kawulo, sami alok yen tono satru ingkang wantun minggah, datulo yang mancat poncon iti. Kejawi namung satru ing drep silo geni Bambang Wisang Geni. Ingkang kadraken ing roko nge Bambang Antasena, galia, galia, akato kagak kang samyo melati konco piak, piak ono dayo, minggir, jalo dalan, jalo dalan, jalo dalan. Sinong mati Sinong mati cagat inari among mbak lume mbak ombak ing samudra ambra kanggeng kawito dedenceng dencengen
Om. Amanaryo wonten dawuh nggih. Damel maratap manahipun ingkang putra mboten panglik menika wisanggeni. Malah kalian nonton Sena sowan. Nggih. Bocah kok ra iso dirasani. Kados pundi paman? Lah monggo kelasa bantal dikukuti nggih. Menawi sampun kados mekaten menika kados pundi? Nggih. Wisanggeni. Anakku cah bagus. Wisanggeni padha rejo saprabtamu. Pangestuning Siwa Duryudana slamet aku wa. Aku ngaturake sembahku konjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune awakmu ing Ngastina tambah nono. Ndak gegem dadiake jimat paripe. Antasena padha rejo nggir cah bagus atmajaku Antasena. Pangestune Pakde slamet aku. Aku ngaturke baktiku katur ya Pakde. Ya, ya Antasena tak tampa pangestuku tambah nono. Tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Oh inggih kula tampi. Angger Antasena wilujeng slamet Mbah. Aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Kula tampi, kula tampi. Heh, ra penak ya ana saku ya. Oh napa? Gandak blek ujug suwanu gembol semarante semarante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padha rejo saprabtamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Heeh, aku Eyangmu ing Sukalima. Slamet tekamu. Tansah pinanyane ning kawidadan ring Sambika. Aku ngaturke bektiku katur ya Yang. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Cah kok bagus e kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki, weruh nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek weruh nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur, syukur. Kul. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Lho, apa iya? Heeh. Suwung no wong aku ning kene kok. Suwung lawange digrendel. Tak dodhok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri kene awan mau di mau ning jero omah. Oh ngono. Ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, kepenak kok ati Mbah Mudurna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Heeh. Lah iki gatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku iki dijanjeni karo Wisanggeni jare nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kok dadi patih. Modar kowe. Dek patih pripun? Ta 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 ta. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya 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 enggak. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wedeg degan kula sing ora diganti wedeg degan kok. Prayogana ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wisanggeni padha rajo sak praptamu. Si wong awangga slamet tekaku aku ngaturke bekti ya, Wo. Iya, tak tampa cah bagus. Antasena padha rajo. Pangestune si wong awangga wilujeng aku ngaturke bekti ya, Wo. Iya, iya. Antasena tak tampa. Pangestune ning wong atu amung awangga tampan ana. Mbak gegem dadiake jimat. Wisanggeni iki. Ono wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kusik to. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku. Aku luwih dhisik tak takon karo Siwa Ngastina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? Telung dina kepungkur. Wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos, wis dingerteni isi ning nawala aku teko iki menanjihake piye? Kana negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun aku mencukup nyuwun ngampil ora ketang sak umure ping jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina mergo iki negarane wong tuaku. Yo. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya apa mergo saka juliking wong-wong Ngastina, mung mergo saka jahate wong-wong Ngastina. Wekasan wong tua aku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana.
satemene Siwa Duryudana ku ya ming dapur watu ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina ku aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atu aku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah, jakah-jakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya, iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa ngene. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina iki darbeke sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana kanono nalika jaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong ngatuamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi ming nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamriyaja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tangane para Pandhawa ya wong atu aku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Ding. Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa mati wis angkene. Iyo. Lah, mulo saka kuwi yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyiling ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah gawe-gawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalin Indra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyana senopati, senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora ming senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing saguh dadi senopati. Kakang Dr. Andesanta Sintasena. Apa Yai Insinyur Wisanggeni? Iki kelas sekolah dek-dek kapan? Kok iso dipangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSN. SSN kok ya SSM ora. Kowe saguh to perang karo wong Kurawa? Oh, turah saguh. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso dolenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis apa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok anda senang. Apa si wong awongo? Apa Simbah Pati Sengkuni? Kon paring dawuh, jajale kaya apa kekuatane? Anta Sena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Diperisake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang Dira sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa ngene. Piye? Sing gedhe-gedhe pangapura aku rung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ra wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese Ngastina dikukui. Yen Ngastina dikukui, tegese dina iki tak kenceng perang gede Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup pisang gede karo Antasena saguh nglebur negara Ngastina. Pisang gede, anakku cah bagus, anakku wong jelunet, anakku wong Sentosa Wisanggeni, si wonge wong ngono dawuh ngopo? Ucapmu ingkang pungkasan mau saya pi kowe ora kok ngilani dadane nglali Ndra Ngastina, nanging kowe nyias marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti. Yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan manurane negara Ngastina kuwi Narpati ngawongo. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina tegese kowe nantang karo wakmu ngawongo. Wah, lah tanah. Wis tak bedhek. Yong-yong mung si wong ngawongo ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wong.
aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton misanggene kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumring menungso. Nadyan dewa mudun wae misanggene ora bakal sulap. Yen perlu siwa Duryudana kon nyroyo dewa kon tekan ana ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Mau ngomongan kowe nek eneng gelute aku ora sasuk mleleh. Ngasoni. Aduh matur nuwun ya Kakang, bodho-bodho. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Aku ora fakultas teknik. Dadi nek perkara aku ora fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ana. Wis ben tak omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pak Dik. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedelo Wisanggeni pengen ngrasake kamulyaning para Pandhawa. Mula nek Pak Dik ora nrimakake, Pak Dik mbilani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apa pampane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena. Yen ngarep nyoba karo awakmu nyawangga. Ayo, dudu ning ngene pampane wong netek kadik dayan. Nek ngene ngalon-alon tak todine kaya apa anake werku dara. Metu coba rasaku kaya ngomong Pak. Sing dadi kraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jireng getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng karo Wisanggeni tekan riki kok terus pucet. Disawang kaya ora ndek getih. Kula kuwatir tentar Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon Ngastina niki bengi niki bali yen ten panguwasaning Wisanggeni gedhe-gedhene bali yen ten panguwasaning para Pandhawa. Niku menggumantung karo sing gawe urip kok Dipati. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng wonten ing dhuwur ya aja sok kakehan polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja begegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur mergo wong niku diwenangake budidaya. Nggih Kakang Duno ngaten. Dadi sampean ora usah dadak kuwatir sing deneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten angkula kula mulang karo sampean. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Duno. Nggih, sampun ngerti. Ngastina bali wonten panguwasaning para Pandhawa. Ngastina bali wonten panguwasaning Wisanggeni.
terus sampean ora dadi pati ning negara Rangastina, sampean mingteng nang ploso jener. Ha ya wis ditrimake mboten napa-napa. Wong nyatane sampean dadi pati ya wis pirang-pirang puluh tahun. Sampean ya wis wareg ngrogoti Bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampean ya melu mangane kok ndak. Ngenyalake kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak digelani. Nek nganti Ngastina bali enten panguasaning Pandhawa, sampean ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngastina sampean ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih-isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampean niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi pati ora dadi apa? Hm? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Aku suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampean niku ora iso nyanyi kok. Perno-perno ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni pawon. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajri. Kula gadahi penemu. Wis anggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100, etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Nggih, nggih. Nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wis anggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Nggih, ngestaken dawuh Kartoparwa. Kartoparwa. Mulane wis anggene teko kok tanpa cemuwit. Oleh teko mburi dhewe ndek nek kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Tuna. Ma, wong kedawu. Monggo siluwun kula dherekaken. Nendi? Tenanangan ora. Nggih, nyuwun pamun. Nyuwun pamun ten nggih. Badan kula radi mboten sekeca penembanan. Lah nek ora mangane ora kepenak ya ora samangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya min delong. Apa aku min bayari wong nyandang? Nggih, nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe kepeksa. Digawe kepenak wae kae iki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Melawi kula mboten bidal. Gabung kan soto Kurawa lajeng sinten iki badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sik sementara. Gabung karo rombongan liyane. Nggih. Ning nang kene iki rombongan kene iki ora minggo sangu turu. Nggih, nggih. Ora sampe naik dhewe rombongan kene iki nyambut gawe kok minggo biler. Nyuwun pangapunten, Bu Permen. Sesuk menara dibaleni. Nggih. Mesake anak Prabu Durtana kono ning gaji kowe. Nggih. Nek mentok tinggal terus tegese kowe iku ora lahir batin nggone ngrombong karo Kurawa. Nggih, nggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedhep stop kontake nggo ngapa? Ngedhep stop kontake cangkemmu opo bah wae. Apa-apa dimplak, apa-apa dimplak. Nggih, sepatus boten ngantuk. Menawi lambine-binipun ibarat mripatipun boten ngantuk. Asing ngomong sapa nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Duno. Mboten dawuh. Sampun kados mangkaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa wis pados. Tuwajuh anggenipun dherekaken panjenengan boten kok sak sekecanipun piyambak. Ah, kok sak kepenak dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk menawa nganti kowe sebo nganti turu menawa ditenono kok. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat, dipercepat. Oh. Lereni lemu tadi Kartono, golek Kartomarmo liyane. Ora sembrono. Nggih, ngestan. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki kowe iki arep nyoga apa arep mlayu-mlayu. Rambutnya dinaik sem pomit di sigar pinggir. Amin arek kolak-kolakan gudeg kon dadak tekan. Akan turun. Mbok ora werna-werna. Kartoparwa, wonten dawuh sinten? Budhal nang bodho sibo, jenenge Snarso Kundur Kadatun, kula nuwun parwatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatine paranggilan. Sanata Snarso Kundur Kadatun jeruk saking gambar kencana. Kinapit gambar Kartomarma wonten dawuh. Nek pocapan kira ya ora guyu. Nggih nggih.
Siglar soku dulang adatum. Jelok sangking gambaran itu lagi dapat gambaran gading ada angin sangking perumban jadi manggung tanggung Joko Paloloro yang sama ngambil upacaran ke Prabun. Karena marmar mau. Wonder dah. Nah jangan lagi nganggung mbah medun ramai ngajak kau yang menunggu. Katinon saking mandrowo. Nah kau yang menunggu. Katon gue biar busana neng Sri Noronoto yang astino. Kasan Eka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong Kakang Antasena piye iki ngibarate kaya dene wong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh. Ning pancen wis tak niatine ora usah kuwatir,
ora usah wedi. Kira sah tumandang karya. Nek kira-kira Kurawa ora nrimake negara Ngastina di jile karo adiku lanang, nggonmu kepengin dadi ratu tu wa Duryudana sak kabeh para prisepuh negara Ngastina, aku ora bakal wedi. Aku percaya karo kowe. Iya. Mula babakan perkara kale tandang ngono, mengko yen ana akale adimu lanang ndrep sila geni. Siap. Ora usah kuwatir. Kakang Antasena piye? Dampyak-dampyak laku ning para sata Kurawa sajake goleki kalawan aku karo Kakang Antasena. Coba petukno. Nek pancen diwenehke negara Ngastina, kowe aja pisan-pisan barang ngemuk. Yen ora diwenehke, tak paringi Purbawasisa. Ya, lenggah sing sekecok. Golek nggon sing ayub ndak? Ireng awake yo niki. Iya, Kakang, aku tak mangkat dina iki. Sing ati-ati ya, Kang, ora satok weling aku wis tuwa. Iya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo runanggono magawya gelari rawang bang oh ngati-ati lho mak iki ketok e bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajri kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang babarang. Aja ngono. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pak Di Kartomarmo. Iya, nggih, Antasena. Ngopo, Dik? Kok dampyak-dampyak langkung ning para sata Kurawa? Tak sawang saka kaduan ngener nggonku jagongan karo adiku Wisanggeni. Niatmu apa? Kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapi tunane adiku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina. Aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek ming kon-kon muteng-muteng Pak Di Kartomarmo, aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Ngati-ati lho, Mas. Aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburingmu sisan iki kon motol ndase wae. Apa aku ora ngapa-ngapa? Ora urung ya rawane kok. Wis anggeni bali apa ora Antasena. Gelem bali adik lanang nek wis entuk diparingi ngampil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat. Wis stadian tepi adik lanang. Wani karo Pak Di Kartomarmo sing tawe dene apamu ora minggat. Tebak dadamu ini marganing patimu gini Pak Di arek kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho kowe. Oh.
Kamtil. Hei, minggir. Ulah idan tak tonyong dasmu modal we. Kalau wong tuwa kok sakepe nang dhewe. Padhe. Aku iki sakjeke urip nek kurang ra tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe nglendingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak nang kali dengkulmu ngocot-ngocot. Ayo kowe apa aku sing tekane pati. Ulah kok aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidepe. We. Untuk cina lah idan nyetlum iki daya kekuatan ini sungutku iki sungutku iki nak wis tak watek nenek mungsuh yang ngarep aku tak dingklui yang ngarepe wongnya mesti oncat nyawane waduh bajigur tenane aku ragu yon nek padian jajal jajal lo aku pegana carane kau yang ngono ulang dingklo nek wani ulang dingklo iya aduh atur ceng balong mulut ceng kulit iya ingin jawabnya tak turuti ayo aku wong tua le bapakmu kalau aku nyembah kalau aku cilik bapakmu nak nyeluk aku kakang mas berarti aku pak demu iya terus ngopo aku aja tinggal cembelona aku mau celius iya kuar ngantem ngantem mo tak antem tanganku lah jebol jajamu megulu kalau kowe nek ngapusi tak setrum awakmu oke sing dadi nyatane nyong cemplok semplok cemplok semplok cemplok dadamu nyong oi piye wedan kowe gak sesek ora mumet ora waras awakku elok tenan tak pindoni terserah modal tak ping teluni nyong sakarep modal pejigel tanganmu atas tenan. Mati yang pet gak belo apa-apa. Wah gitu. Cuk, atas tenan ulaidan. Bola gon cangkem. Aku bakal wong perang kok milih. Ayo sambat to. Bodo kesialah, bodo kesialah. Modal aku. Woi, Dan. Entar tenan tok kepake apa tok dampakku atau kepake ku. What? What? Hubal. Asem cemplung juga ngene. Mereka yang akan jeloki Pak Gede Durmo ganti malah kesio-sio ayo sopo sing arep maju ngerangket adik ulanang mungsuwe untuk sino hati-hati aku wis ngomongi karo kowe ta andar sena kuwi ra kena disangga entreng. Ndekno kowe kok isih ngleleng. Aman. Kula niku makne gedhe. Neng nganti kalah karo andar sena kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bucai panjeneng saya gedhe saya digdaya. Lho wis ket wiyen. Lho sumanggaaken men. Remuk awak kula. Anta sena nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak iwa indo nengen kula tumbak nengen indo ngiwa. Terus santos ini dingkluk tengah pulau ini awak pulau kaya kesetrum pirangnya buat keder kabeh kaya daya kekuatan sungute
kae sungutu nek diwatek aja kok kowe dinggo dingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Kowe ngomongi kok. Kulo semanggaken. Jak lho, Mas. Sata mong nggih. Elok tenan. Wah, tangane anang tepi rada mak-mak. Ingin ku talia ambiar. Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye? Lek kae kula niku arep api-apian kali Onto Cina. Heeh. Ayo Onto Cina, aduh atus sing balung kula teng kula tak tonyon uga apa-apa. Sapa? Onto Cina. Kula pindhani gak apa-apa ben trungne sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe gletak jambak lambut kula. Talik dies antem gencengel. Jujuet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman blus plotol. Hah? Plotol. Kang Gracetha tak karep ndasmu lho. Untune plotol. Tindak meneng glodat Antacena mumbul kendeloki kula bluk. Kula kendelokan untung mung sikil siji. Lah sikil Antacena sing siji cemplung juga ngene. Klekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ayo. Lama calah nih lah iso nyemplung jantos ini juga kan. Nih lah orang seko kowe, nih lah kecemplung. Mana kowe mau ngomong tok. Aku iso nih mpidat tuh paitan holen. Kula wonto cina cekel, kula wonto cina cekel. Nyatanya sampean boleh sekali-sekali maju. Maju sekali-sekali. Kula mencangkeman. Wong tua. Wonto cina cekel ampuh kok kula pokoknya ke wonto cina sampean ini dipikilan ula. Hahaha. Nek domongi kliyap-kliyip. Kaya wong kulimen. Sapa kira sing durung maju? Watak-watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Nenek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing api-apian ngomong. Ngomong suwe. Antasena. Wah ta. Ah, Surasura Merata jaya merata imbang yen padha-padha. Antasena bayi wingi sore man. Nenek nganti kula kalakon tenan. Nyembah selawet taun. Maju rasa kowe. Wah, jajan. Interaksi dasar keporo nyoto oleh capeng kok mempeng arep perang lho arep perang mungsumu wah kok kowe aja selak kok kowe aja mungkir kok kowe sing mbembembe tengi wisanggeni arep njaluk nagara Ngastina apa ora heeh terus Kuku saya kok tak omong sih. Kuku rawa seseng betengi mimi anu nana goro Ngastina. Terus? Kakek Kartomarmo kakek kalah karo kowe. Sutomo kalah karo kowe. Durmo ganti kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju hahaha. Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cocok-cocok piye kowe? Njaluk tak otoro buatang. Di. Apa? Tandani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti ya. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakal kalah. Mama masa? Kuwi tenan. Mergo nek nganti ki engko perange menang kowe, jelas esuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange petuk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Citraksi.
Ning nek menang aku kuwi iki wong-wong semene iki sudah iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap kowe ora pentas. Po. Iya ya. Ha iya. Nek ora ditanggap berarti aku memang turu nang kota. Ha iya. Ora pentas. Piye? Neng turu neng kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah ya jelas. Pilih pentas. Nah, nek pilih pentas mulya wae rasa perang. Ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Asu anu aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Mbambangane ora ditanggap. Heeh. Rak wulung aku mulih ning cocok ditangkap tanggap meneh. Mesti ra ketambu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh iya. Oke. Nenek ngono aku tak bali ya to sino. Wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kukulit dagingku dhewe. Nenek aku sing kalah. Aku ya papa-papa demu dhewe. Lah iya. Kok kowe karo aku iki isih sedulur. Isih padha-padha wong tuwa karo A. Amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Ya sing ati-ati. Mungkin nenek takoni mate sengkuni. Mbangane menang kowe ora ditanggap, luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Ya sama-sama. Aku njaluk pamit sing ati-ati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neneng kene ya entas sinau. Heeh. Njaluk tulung. Tulung nek iso wae sengkune iki polonen cangkeme. Ya engko gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neneng Jakarta rong dina aku. Oh ya. Wis penane aku tak bali. Ya, hati-hati ya, Ding. Piye, Titit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok radong ki jane piye, Kak? Kok ora perang ning wayangane? Ngene, Man. Dititi pikir secara lonjong, logis. Logis. Kuku kula wis sadurep karo Antasena. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde, piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nenek nganti menang kowe, sesuk ora ditanggap wayangan meneh, mergo diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Transi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman napa kula tak takon. Kula tak takon. Arep jaman dalang-dalang wis pun do manggil teng swarga niku mboten nonton sing iso ngalake Antasena. Ha iya. Ha nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning Drokotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mumula. Sedhi-dhi mbane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cocok. Wis karo minggat. Kok sampean kaya lara-lara ati? Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak takon majuki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi contoh sing apik wong angkara mergo kok menang karo wong apik. Mula lulu luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora beseng-beseng pun, Mas. Iya. Wis ana minggat aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digolek ya apike. Nggih ta? Heeh. Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya. Bebe bener. Heeh. Ha.
wong idu kana we isa lho. Kok didokke nyarepe wong tuwa lho. Kaya ngece. Sosososori. Iya. Rumangsaku ora. Dudur nun. Rene le. Pripun, Mas? Mingkari kowe sing gurung perang. Nggih, pripun? Perang omong suwe Antasena mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong dukdeng samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane ngestina. Wani to karo Antasena? Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha, bener. Wani. Heeh. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok Merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena. Iki wange. Iki lho. Mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abote. Ming arep mlayu iku angele raja lancar. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep mlana. Kene sik. Sing ngakon Kurawa golek Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ra paham. Ngaku ra nek ora ngaku, mburi iki nang bataku tak keprukke ndasmu. Hm? Ngaku ra. Sing ngakon Kurawa golek Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentreng. Ngastina trahe sapa? Ngastina trahe pemerintah. Ngastina iki trahe Pandhawa. Ngastina iki trahe Pandhawa, mulane Pandhawa iki ora iso dadi ratu nang Ngastina mergane wong Ngastina iki wong serakah. Ora. Heeh, sajake. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni ngakoni berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinenehi pahala. Dinenehi hukum. Ha saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi tak hukuman. Ora ngene kuwi ta. Jalu hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum bicis. Lara. Ayo lara. Apa gantung? Hukum gantung. Lara. Nek ora kabeh kowe ra ngersak-saki lara manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Katoke copot. Gura rangkepan kan iki gelem ora ora gelem lak ajar ketune copot soalnya sing kalon dadi pati Ngastina iki aku ora gelem tak kepruk bataku nyah katok rite iki ndi ta ya alah ning mburi ta wis katok to ning mburi. Biyen rencana iki arep gawe katok wedok kok ya. Es. Weh, ya. Wong tuwae mereke krokodil. Men kenceng kok ya. Es. Saiki nek tak timbali le semaur dalem Pak Guru ngono ya. Ora ngono Antasena, aku isin.
ora gelem tak kepruk bataku. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Isin aja. Kelas 3. Lho, wis tuwa kok kelas 3 mboten munggah ping 7. Merkane ngopo ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Kuwi jenenge bocah kurang ajar. Rokok dinjen rek di pepe. Itu apane jepitane? Sengkune gelawan dan dawa. Kowe saiki nyanyi. Nyanyi napa Pak Guru sakarmu? Sak penakmu nyanyi apa? Sak apalmu? Mentak-mentak. Iya, wis wis. Mentak. Mentak. Terus tak gandani. Dilagokke karo nduget mlaku rono. Nanggre mantuk tak bantem bataku raimu. Mentak. Mentak. Tak gandak sing irama, sing irama. Kandak nani mengrepah balik ya angis ini sini jengkelit ngetak ngeratak ngudulanan tuman wae ana kandang macan enak enak ngarak ora nyambut gawe mentak mentik mate asyam ngajam ya Kang Slupan teng napa namane kowe kon jengklek-jengklek barang sampean ku patih lho wong nomor loro teng negara ngesti lho kok sato barang sampean dhewe mentak mentak tak kandhane mengrubah adik pate mriki to alah Gusti sampean niku wae nguyuhi napa suwe wae apa terserah wae ora apa demi turan becet nang radian ayo sadar sadar ora sampean ae dhewe tak gandane mengru pamu angis ini sini amba jange enak-enak ngorok ora nyampe gawe mentok mentok mengelaku man isin-isin ke wong tua sampe naik dewe sampe liku pendito karo pate kok mentok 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 tekan jani tok gue lah oh sopo kok dibandemi sak penake dhewe ta endi mau menungsane mau wah wow, caedan Antasena kowe mbebeto paman Sengkuni karo bapa Durna waduh mati aku ayo ngamuk kabeh mentok e anu anak Prabu Ngawangga amarga kados pundi ketiwasan nggih Antasena ngamuk punggung Suratam Taha Nirbaya Nerwikara mentok-mentok tak kandhani menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih mumpung lakumu menika pamebok amane kok kaya menapa aduh nggih kula dipun paeka dening Antasena Masan Ger. Menawi boten panjenengan ingkang nandhiki Antasena menika mangke boten badhe rampung-rampung mentok-mentok tak kandhani mentok. Pun kula sumanggakaken. Oh, kula sumanggakaken yang kering paduka badhe kisah dhateng menawa Antasena. Antasena saya badhe mbedhah negari Ngastina. Mong aku mung pleng peplo. Ana kandhang wae, Ger. Antasena wong edan mung tuwa-tuwa digawe.
kapengarno mawinges-winges katon lelandep ing disuluk. Nitro marga kotolir kabaranan. Antasena padhi ngawungguh ya. Lah kok kebangeten mulu gawe ranging paman sengkune karo Bapak Duna. Wong tuwa-tuwa piyai luhur. Mbok nggo dolanan nanggep apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dakdane ning pasulayan. Ngetapake para soto Kurawa kinen nyekel karo Wisanggeni mula aku sing ora trima. Wisanggeni nanti. Kuwi gatine Pak Dinakoke adiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Drasila geni. Nek ora gelem tak rudo paripeksa. Apa-apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuhane ngawongo. Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentolo karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun bisa rupa-rupa diki. Pak Diki iki sapa? Lho. Aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adiku lanang Janaka pernah apa karo paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoke wong tuwa lho, ora. Aku takon kok adik. Aku takon karo sampeyan. Kok sampeyan iso ngendika adiku lanang Janaka kuwi janjane sampeyan ana sambung apa karo paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha. Ya mung meneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunti. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnane ibu sebab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah linela-lela dening Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Ning Pak Wangune jebul kudrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapak Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat senopati ana ing negara Ngastina paringing Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya Kyai Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya. Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang. Yen to Wisanggeni kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngastina kuwi dak iso apa, Dik? Ngastina darbeke ing para Pandhawa ing Dya samengko dilenggahi dening Kyai Prabu Duryudana. Nek Wisanggeni kepengin ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina, pitungane piye sepuh ya sampean bener apa salah? Lah piye ayo? Miturut petungan ganep bener lah. Nek pancen bener mbok ora ketang sira diparingke ngambil kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkara ini malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti Wisanggeni iki kok mati utawa Wisanggeni iki cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Awangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane digege wancine. Nek nganti iki Bratayuda digege wancine digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadane pasulayan miloro karo anak adiku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digoleki pun jering keluputan kabeh ana siwu wong awangga. Sampeyan bakal entuk melaking dewa. Wis, ya tak duduke nang Wisanggeni. Ayo tak duduke. Wisanggeni cekel narto kapak-kapake sakarmu ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh ya iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean iki dipunjung apa to kok mentolo men karo anak sampean dhewe. Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro, malah arep tok pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento ratu ngawong iki jebul blereng marang derajat pangkat. Apa ngono aku iso ngarani ratu ngawonggo iki jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat. Mau mergo diwenehi pangkat senopati kok pati uripe disorohke marang Uwa Prabu Ngastina, Uwa Prabu Duryudana. Edyan kowe ento sena. Rungokke saka kono jan pinter tenan ge wis. Wis omong.
kene sing mikir-mikir kono lenggahan mengko sing dadi ratu kono sawae nang sawae aku nang ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya Kang. Ya padha-padha. Jenenge wong tuwa iki labu karo wadi wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya. Terus piye iki? Arep diteruske ora mandeg tekan semene. Yen nganti Narendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niat mikir dadi ratu wong ngrangket ratu Ngastina. Loro-lorone supaya nggonku dadi Narendra langgeng bisa tak aturke marang para-para Pandhawa. Wow, hebat. Sampun mboten sagedipun pambengi malih. Wisanggeni ngamuk punggung sura tamtaha nirbaya nirwikara. Kula semanggaken kangge paduka badhe menggalih perkawis menika. Wis. Ndak kebandhem. Ning wis iki wis rampung. Pun sampeyan sing ngomong kula sing nyanyi mengki malah kesan jembaya. Nggih. Pripun sinuwun kula semanggaken jagat Dewa Batara Wawatuna. Wawatuna. Gatos Budira lakon menika kula nyuwun Babaduna saged paring iku partikel dhateng kula. Oh, medal ki mawon saking negara Ngastina. Ados senjata pitulung nggih. Wonten pundianipun padha senjata pitulung? Menapa wonten negari Ngamarta? Oh, mboten, mboten sampun aku ngarep wonten negari Ngamarta. Sowan wonten ing dandang mangore wonten ing wana Krendayana, sowan panjiyo Betarikun to nggih. Oh, kagem Babaduna. Sampun to, Nger, sampun. Menyatanipun panjenenganipun dipunrecangi dening Werkudara kaliyan Putra Janaka tuwin anak Prabu Ndrawati kok. Samangke sampun padhang kok panjenengan ajeng murina ngantos mengaten. Betul. Tekan kapan bae kula ora bakal iso rukun karo Kendho. Terus kepalingipun. Nutuke nggon kula ndirasa wirang. Kula ora kepengin wong padha ngerti yen to negara Ngastina tau tari dipedhah arep Wisanggeni. Ambi awur-awur kenceng Bruto Yudha. Wisanggeni iki kethoke gulune. Wah, wong ora tau ngerti rasa ngatur nuwun. Wis dibelani sing ngangah-angah kamurkanmu. Arsa madangi jagat mung sakucaing bukir marbak bangsa mirat keneng sesorating surya megalan gunung gunung Thank you.
Sarwa Madyawusana sampun paripurna ndara ya Kang Putra sampun emut dhateng Purwodaksina ning niki dadi kanca Benggala bilih para sepuh-sepuh menika mbejangipun ingkang gumantos ingkang muda-muda ya tur dasare nom-noman Pandhawa menika sedaya pikantuk kanugrahaning dewa saged kiyat kedunungan derajat Nalindra ya Semar Purwanpur naning gati Surasudra janing Kang Ratso Bracuta Kalimadhar Suti rayung sami makarya rayung samya pinanggi ndara
Sehat lah, jadi sepak. Tapi hidup sehat, tapi belum laku je. Apa? Laku sih kali yang penting, ber. Cakap. Iya. Kalau tambah kecil.
Lalu turun mengsirang mungkin ini berapa lima? Mungkin ini terus bentang rono terus ngedo. Nanti orang tak jumpa tak tahu nek nampak kucing kalau ada turun. Nanti mau di waktu ya. Tukar nama rumah. Sarapan sih enak. Sampai ini kita turun. Berjalan-jalan. Kena ini sampai ni mas, saya tak pernah. Dia orang kungu pok ni. Kau kena tengok dia macam mana goreng. Dia macam kecil-kecil. Bukan kungu pok. Jadi yang turun ni mangi. Nampak macam tu. Kalau kamu tak selas. Jogging terus mandi baru mandi tidur.